wayaning mangsa wigati lumaraping yoga tama wah senggaane luar biasa jos nah sapi ngerti loh nek suarane ambyar sumungkem ing pepadane sumungkem ing ibu Rama diagung pangak wis pisan wae kok nyenggaki terus ketuk dadi lali to aku bocah ambyar gara-gara pangaksama tulung sing ndek sapi mang tekak mawon iki kok Pak tulung lah niki wis geberbekan son kono isih sapi luar biasa kowe matur sembah nuwun sik Pi aku tak nyanyi delo katik kok nyanyi wis delo ora gelem oh sapine sing di omah oh mboten Pak sapine sip jos sapine sip buah niku tegese iki monggo ngono asline jos tas itu lah sik di omah apa di klerung kok genobrayan mreh rahayu tinebehna ing peta kala kanca-kanca rame sumangga kalian RSS sugih wonten Abagura.
bilih sumangga saged tumuju wonten ing sasana boga. Sumangga dhahar kanthi merdika, dhahar kanthi mardu mardikane pegalih. Mbok bilih sak mangke kang nembe kuntur ngaturaken sugeng kuntur mugi rayu ingkang tansah pinanggih. Mongko nimas katresnanku babasane tan bisa tinoko sunjuk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Sinambika datang mundur makaryo. Semoga setunggal bukan segala lakon dipun mirengani kalian Rama Production yang kebantan RSS yang kebantan Abakura sak jose. Tresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku. Alah mbok aku ya bingung. Mongko nimas katresnanku babasane tan bisa tinoko sunjuk lan prasetyamu tak korbanake jiwa Injih wonten segala lakon pambuka kala kanca-kanca saking Rama Production Rama Campur Sari guys.